Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Watilbu altibgun wa ma lima rifa undi fandu wajhaini ang di ma'rifa hada ida nawaita makna min wa in lam tanwi fa watibgu ma bihi kurin. Watilbu al utawi af'alu tafdil kang nyandingi al iku tibgun nyocoki maring isim kang sadurunge ai tegese lima qoblahu. Wama utawi af'alu tafdil undifa kang dimundhufake apa ma lima rifatin maring isim makrifat iku ndu wajahaini kang anduweni wajah loro. Ang di makrifatin saking wong kang anduweni kaweruh. Hada utawi iki ndu wajahaini iku idana waita ing dalem nalikane ngira-ngiraake sapa sira makna min ing maknane lapat min. Wa ilam tanwilan lamun orang ngira-ngiraake sapa sira ing maknane lapat min. Fa wa mongko utawi wa ma lima rifatin undifa iku tibkuma nyocoke mundhof kurina kang dibarengake apa af'al tafdil bihi kelawan ma. Ida kana ing dalem nalikane ana apa af'al tafdil iku bi al kelawan al lazimat mongko wajib apa mutobaqatuhu kang oleh nyocoke af'alu tafdil lima maring lapat qoblahu kang ing dalem sadurunge af'alu tafdil fil ifroti ing dalem mufradake wa tadkiri lan mundzakarake wa ghirima lan sakliyane mufrad lan mundzakar. Fatakulu mongko ngucap sapa sira Zaidun utawi Zaid iku al-afdol wong kang luwih utama. Wa Zaidani utawi Zaid loro iku al-afdolani wong kang luwih utama karone. Wa Zaiduna utawi pira-pira Zaid iku al-afdoluna pira-pira wong kang luwih utama. Wa Hindun utawi Hindun iku al-fudlah wong kang luwih utama. Wal Hindani utawi Hindun loro iku al-fudlayani wong kang luwih utama karone. Wal hindatu utawi pira-pira hindun iku al fudolu pira-pira wong kang luwih utama. Awil fudolayatu utawi pira-pira wong kang luwih utama. Walaya jusulan ora wenang apa adamu mutobaqatihi ora anani kang oleh nyocoki af'alu tafdil lima marang lapat qoblahu kang ing dalem sadurunge af'alu tafdil. Fala takulu mongko orang ucap sapa sira ing lapat asyaiduna al-afdolu itu tidak boleh dikatakan ya, tidak boleh diucapkan. Wala takulu lan ora le ngucap asyaidani al-afdolu wala hindun al-afdolu wala al-hindani al-afdolu wala al-hindatu al-afdolu itu tidak boleh diucapkan ya. Jadi kudune nyocoki maring mausufi. Kalau diucapno Zaidun berarti al-afdolu. Berarti asyaidani kudune yo al-afdolani. Kalau asyaiduna kudune yo al-afdoluna. Itu boleh. Itu diperbolehkan menyesuaikan mausufi. Jadi sifat af'alu tafdil iku menyocoki mausufi, kudu harus cocok. Walaya jusulan ora wenang apa ang taktarina yen to bebarengan bi kelawan af'alu tafdil apa min lapat min. Fala takulu mongko ora ngucap sapa sira ing lapat Zaidun al-afdalu min amrin. Zaidun utawi Zaid iku al-afdalu wong kang luwih utama min amrin tinimbang amr. Itu tidak boleh diucapno ya. Jadi tidak diperbolehkan
bebarengan dengan lapat min, termasuk lapat Zaidun al afdolu min amrin. Soalnya ada alnya, tidak boleh dibarengi al ya, min. Jadi min itu kalau Zaidun afdolu min amrin itu boleh. Kalau Zaidun al afdolu min amrin itu tidak boleh. Min itu bebarengan dengan al itu tidak diperbolehkan. Jadi wala yajuzu ang taktarina bihi min. Fala taqulu Zaidun al afdolu min amrin. Fa amma qauluhum mongko anapun utawi pengucapi Kiai Sair Bakar Sare iku walasta bil aksari minhum kason wa innamal isyatu lil kasiri. Walastalan ora ana sapa sira iku bil aksari wong kang luwih akeh minhum tinimbang kaum apane kason wa wilangane wong kang bantu wa innamal isyatu lan angin semestine utawi kemenangan iku lil kasiri keduwene wong kang akeh balane. Fayukorroju mongko ditakwili apa qauluhu ala ziyadatil alifi ing atase tambane alif walamilan lam. Wal aslu utawi asale iku lapat walasta bi aksara minhum. Walasta lan ora ana sapa sira iku bi aksara wong kang luwih akeh minhum tinimbang saking kaum. Au ja'li minhum utawi ndadekake lapat minhum. Tek waca ngene ya kena ya. Au ju'ila minhum utawi didadekake apa lapat minhum. Tek waca ngene wae penak ya. Au ja'li minhum utawi ndadekake lapat minhum muta'alliqon kang gumantungan kang persambungan bimakhdufin kelawan lapat kang dibuang tegese af'alu tafdil mujarrodin kang disepekake anil alifi saking alif walamilan lam. La ora muta'alliqon bima kelawan lapat dakolat kang manjing alaihi ing atase ma opo al alifu alif walamulan lam. Wa takdiru utawi kira-kirane iku lapat walasta bil aksari aksara minhum. Walastalan ora ana sapa sira iku bil aksari wong kang luwih akeh iku aksara wong kang luwih akeh minhum tinimbang saking kaum. Wa asarolan awe isaro sapa Kiai Musonef bi kaulihi kelawan dawuh Kiai Musonef rupane wa ma li ma'rifatin undifa ila akhirih. Isaro ila ana af'alat tafdil maring sak temene af'alut tafdil iku ida undifa ing dalem nalikane dimundhufake apa af'alut tafdil ila ma'rifatin maring isim ma'rifat. Wa kusida lan disejo bihi kelawan af'alut tafdil apa at-tafdilu makna tafdil. Jaza mongko wenang fihi ing dalem af'alut tafdil apa wajahaini wajah loro. Akaduma utawi salah sijine wajahaini iku istimaluhu nglakokake af'alut tafdil kal mujarrodi koyok kang disepekake sepadane ngono ya. Kal mujarrodi sepadane kang disepekake saking allan indufa fala yutabiku mongko ora nyocoki apa af'alut tafdil ma ing lapat qoblahu kang ing dalem sadurunge af'alut tafdil. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat az-zaidani afdalul qaumi. Az-zaidani utawi zaid loro iku afdalul qaumi kang luwe utamane kaum. Wa zaituna utawi pira-pira zaid iku afdalul qaumi kang luwe utamane kaum. Wa hindun utawi hindun iku afdalun nisa'i kang luwe utamane pira-pira wong wadon.
wal hindani utawi pira-pira hindun loro iku afdhalun nisa'i kang luwih utamane pira-pira wong wadon. Wal hindatu utawi pira-pira hindun iku afdhalun nisa'i kang luwih utamane pira-pira wong wadon. Wasane utawi kang kaping pindho iku istimaluhu oleh nglakokake af'alu tafdil kal mafruni kal makruni kaya kang dibarengi apa af'alu tafdil bil alifi kelawan alif walamilan lam fatajibu mongko wajib apa mutobaqatuhu kang oleh nyocoki af'alu tafdil lima marang mausuf qoblahu kang ing dalem sadurunge af'alu tafdil. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat az-zaidani afdholal qaumi. Az-zaidani utawi zaid loro iku afdholal qaumi luwe utamane lorone kaum. Wa zaiduna utawi pira-pira zaid iku afdholul qaumi pira-pira luwe utamane kaum. Wa afadilul qaumi lan iku pira-pira luwe utamane kaum. Wa hindun utawi hindun iku fudlan nisa'i luwe utamane pira-pira wong wadon. Wal hindani utawi hindun loro iku fudlayan nisa'i luwe utama lorone pira-pira wong wadon. Wal hindatu utawi pira-pira hindun iku fudolun nisa'i pira-pira luwih utamane pira-pira wong wadon. Au fudlayatu nisa'i utawi iku pira-pira luwih utamane pira-pira wong wadon. Walayata ayyanu lan ora dadi tertentu apa al istimalu oleh nggunakake al awalu kang awal khilafan kali nulayani li ibnis Saroj maring Imam Ibnis Saroj. Wakot waruda lan temen-temen temeka apa al istimalani oleh gunakake conto loro ai tegese mutabikun wa ghairu mutabikin fil Qur'ani ing dalam Qur'an. Faministimalihi mongko iku setengah sangking oleh gunakake af'alu tafdil ghairu mutabikin kang ghairu mutabikin kali ora kang nyocoki ghairu mutabikin kali kang ora nyocoki qauluhu ta'ala utawi dawe Allah ta'ala surat Al-Baqarah ayat 96 wala tajidannahum akrason nasi ala kayad surat Al-Baqarah ayat 96 wala tajidanna lan yakti bakal tetemu temen sapa sira wala tajidanna lan yakti bakal tetemu temen sapa sira hum ing wong Yahudi akrosonasi ing luwe loba-lobane manusa luwe rakus-rakuse manusa ala kayatin ing atase urip wa min istimalihi lan iku setengah sangking oleh gunakake af'alu tafdil mutabikon kali kang nyocoki qauluhu utawi dawe Allah Ta'ala surat Al-An'am ayat 123 wa kadzalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono ja'lu dadekake ngono ja'alna dadekake sapa ingsun fi kulli qaryatin ing dalem saben-saben penduduk desa akabira mujrimina ing pembesar-pembesare wong-wong kang lacut ing penggede-penggedene wong-wong kang lacut lacute kuryat maksude ngono ya lacute kuryat tak baleni wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono dadekake
Ja'alna ndadekake sapa ingsun fi kuli kuryatin ing dalem saben-saben penduduk akabira mujrimiha ing penggede-penggedene ing pembesar-pembesare wong-wong kang lacute kuryat wa qad dijtama'a lan temen-temen dadi kumpul apa al istimalani gunakake wa qad dijtama'a lan temen-temen dadi kumpul apa al istimalani oleh gunakake loro oleh nglakokake loro fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam ing dalem dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ukbirukum bi akabbikum ilayya wa aqrabikum minni manazila yaumal qiyamati akasinukum aklakon al muwatta'una aknapan alladzina ya'lafuna wa yu'lafuna ala ukbiru ana ta ora nyeritakake sapa ingsun kum ing sira kabeh bi akabbikum kelawan luwe kang demenake sira kabeh ilaya marang ingsun gawe bak zaidah wae ala ukbiru ana ta ora nyeritakake sapa ingsun kum ing sira kabeh bi akabbikum luwe kang demenake sira kabeh ilaya maring ingsun wa aqrabikum lan luwe parke sira kabeh mini saking ingsun apane manazila pira-pira pangkate yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat akasinukum pira-pira luwe baguse sira kabeh akasinukum pira-pira luwe baguse sira kabeh apane aklaki tata kramane al muwatta'una pira-pira wong kang lemes apane aknapan pira-pira lambunge alladzina rupane wong akeh yak lafuna kang padha demen sapa alladzina wa yu'lafuna lan didemeni sapa alladzina waladina utawi wong akeh ajazu kang wenangake sapa alladzina berarti alladzina iku isine ulama ya ulama akeh ngono ya waladina utawi wong akeh tegese ulama akeh ngono ya ajazu kang wenangake sapa alladzina alwajhaini ing wajah loro iku qalu ngucap sapa alladzina al afsaku utawi kaul kang luwih fasih iku al mutabaqatu kang oleh nyocoki af'alu tafdil lan mausufi walihada lan maring iki al afsaku al mutabaqatu walihada lan krana iki al afsaku al mutabaqatu gak penak ya keduwene ngono ae ya walihada lan iku keduwene al afsakul mutabaqatu iba dicelot atau dicacat ala soki bil fasiki ing atase wong kang anduweni kaul kang fasih apa fi qaulihi ing dalem ucapane soki bil fasih rupane lapat faktarna absukahuna faktarna mongko milih sapa kita absukahuna ing luwe fase pira-pira wong wadon saumpama dicocokno ya umpama mutabaqah ya faktarna fuskahuna ngono sajane ya kalu ngucap sapa alladzina fakana mongko
sak temene kelakuan iku yang bagi sayukjo apa ayak tia yen to nekani sapa sokibul fase bil fuska kelawan lapat fuska fayakulu mongko ngucap sapa sokibul fase ing lapat fuska hunna luwe pase-pasei pira-pira wong wadon. Jadi lak waca faktarna fuska hunna iku nyocoki. Fa'ilam yuksot mongko lamun ora disejo apa at-tafdilu makna tafdil. Ta'ayyanat mongko dadi tertentu mongko dadi nyoto apa al-mutabaqatu oleh kang nyocoki kakolihim kaya dawuh wong Arab. Anakisu wal asaju akdala Bani Marwana. Anakisu utawi wong kang ngurangi gajine tentara, gajine prajurit. Zaid bin Walid yo. Senengane ku ngelongi gajine prajurit. Wal asaju lan wong kang catu wajahi. Umar bin Abdul Aziz yo, wong sing catu wajahi. Soale cilike iku ditendang kuda. Jadi catu. Tapi wonge sangat jujur. Umar bin Abdul Aziz iku sangat terkenal, sangat jujur, sangat baik. Iku adalah Bani Marwana. Wong adile lorone Bani Marwan. Jadi Umar bin Abdul Aziz iku sangat aktif. Jadi ora disejo iku af'alu tafdil yo. Soalnya lah dibuat af'alu tafdil iku gak cocok. Jadi an-naqisu wal asaju akdala Bani Marwana. Lapat akdala yo. Jadi apa iku ora disejo makna tafdil. Lapat akdala Bani Marwana. Ayat tegese adila Bani Marwana. Wong adil lorone Bani Marwan. Wa ilama lan maring perkara dakarna kang nutur sapa ingsun hu ing emah min qasdit tafdili nyatane nejo isim tafdil wa adami qasdihi lan ora anane nejoi tafdil asaro awe isaro sapa al musannifu kiai musannaf bikaulihi kelawan dawe kiai musannaf rupane hada ida nawaita makna min al baita ing bait ayat tegese jawazul wajhaini utawi wenange wajah loro akni ngarepake sapa ingsun al mutabaqata ingkang oleh nyocoki wa adamaha lan ora anane mutabaqah iku masrutun kang disyaratake bima kelawan perkara idanuwiya ingkang ing dalem nalikane dikira-kiraake bil indofati kelawan indofa apa makna min maknane lapat min ayat tegese idanuwiya ing dalem nalikane disejo tatawa dikira-kiraake apa at-tafdilu makna ngutamaake wa ama idal lam yunwa lan anapun ing dalem nalikane dikira-kiraake ngene yo wa ama ida lam yunwa lan anapun ing dalem nalikane ora dikira-kiraake apa dalika mengkono tafdil fayal jamu mongko wajib apa ayakuna yento ono apa af'alu tafdil iku tib koma oleh nyocoki mangsuf iktarona kang bebarengan apa emah bi kelawan af'alu tafdil kila diucapake wa min istimali singgoti af'ala
lan iku setengah sangking oleh nggunakake singgot anut wazane lafat af'ala linggoirit tafdili maring keduwene ngono ae keduwene sakliyane makna tafdil. Qauluhu ta'ala utawi dawi Allah ta'ala surat Ar-Rum ayat 17 wa walladhi yabda'ul khalqa summa yu'iduhu wa huwa ahwanu alaihi wa huwa utawi Allah iku alladhin dat yabda'u kang ngawiti apa alad sapa alladhi ngono wa huwa utawi Allah iku alladhin dat yabda'u kang ngawiti sapa alladhi al-khalqa ing gawe manusa sumayu itu mongko nuli balikake sapa alladhi sapa dat hu ing khalqa wa huwa utawi yu'iduhu iku ahwanu perkara kang gampang alaihi munggohi Allah alaihi ing atase Allah tata munggohi Allah. Wa qauluhu ta'ala lan dawe Allah ta'ala surat Al-Isra ayat 54 Rabbukum a'lamu bikum Rabbukum utawi pangerane sira kabeh iku a'lamu ndat kang pirsa ndat kang udanani bikum kelawan sira kabeh ayat tegese wa utawi yu'iduhu yu'iduhu balikake Allah wa utawi yu'iduhu iku hayyinun perkara kang gampang alaihi munggohi Allah. Rabbukum utawi pangerane sira kabeh iku alimun dat kang mudanani bikum kelawan sira kabeh wa qaulu syairi lan dawe kiai syair bakar tawil wa in mudatil aidi illa jadilam akun bi ajalihim it ajsaul qaumi ajalu wa in mudat lan lamun didawakake tatawa diulurake apa al aidi pira-pira tangan ila jadi maring sangu lam akun ora ana sapa ingsun iku bi ajalihim wong kang kesusune kaum it ajsaul qaumi krana utawi dremboe kaum gragase kaum iku ajalu wong kang kesusu bakar tawil ayat tegese lam akun ora ana sapa ingsun iku bi ajilihim iku bi ajilihim wong kang kesusune kaum wa qauluhu lan dawe kiai syair bakar tawil innalladzi sammakas samaa banal lana baitan wa damaimuhu aasyu wa atwalu bakar tawil ya innalladzi sak temenin dat samaka kang ngulurake sapa alladzi as-samaa ing langit iku bana jumenengake sapa alladzi ki sine dat yo lana maring kita baitan ing omah da'aimuhu utawi pira-pira tiyange tatawa sakane baitan iku aasyu kang kuat tatawa kang mulya wa atwalu lantur kang dhuwur tatawa kang dawa ayat tegese da'aimuhu utawi pira-pira cagake bet tatawa sakane bet iku azizatun kang mulya tatawa kang kuat tawilatun kang dhuwur wahal yang kosulan ana to kekiyasake apa ndalika mengkono wa min istimali singgoti af'ala aula utawi ora yang kosu kala dawu sapa al-mubaridu Imam Mubarid yang kosu kekias apa dalik ya isine iki ya min istimali singgoti af'ala
Wakola lan dawu sapa ghairuhu sakliyane Imam Al-Mubarid layung kosu ora dikiyasake apa dalik. Wawa utawi endi rujuke. Wawa ngene ya. Wawa utawi layung kosu ngono ae ya. Wawa utawi layung kosu iku asokiku kaul kang soke. Wadakaro lan nutur sapa Sokibul Wadiki wong kang anduweni kitab Al-Wadi. Ana nakwiyina ing sak temene pira-pira ulama ahli nakwu iku layarauna ora nikotake sapa an-nakwiyina. Layarauna ora berpendapat ngono ya, ora berpendapat sapa an-nakwiyina. Dalika ing mengkono-mengkono wa min istimali singgoti af'ala. Wa ana Aba Ubaidata lan sak temene Abu Ubaidata iku kola dawu sapa Aba Ubaidata fi qaulihi ta'ala ing dalem dawe Allah Ta'ala surat Al-Arim ayat 17 mau ya. Surat ayat 17 tunggal iki mau. Wa huwa ahwanu alaihi wa huwa utawi Allah iku ahwanu perkara kang gampang alaihi munggoi Allah ing atase Allah anahu sak temene ahwanu iku bimakna hayyinun kelawan nganggo maknane lapat hayyinun. Dadi ahwanu iku bimakna hayyinun ya kang gampang. Wa fi baitil Farusdak lan ing dalem bete Imam Farusdak. Wawa utawi bete Imam Farusdak iku asani kang kaping pindho kang nomor loro. Inal makna sak temene maknane lapat a'azzu wa atwalu iku lapat azizatun tawilatun. Dadi azizatun kang mulya tatawa kang kuat tawilatun tur kang dawa. Wa inan nakwiyina lan sak temene pira-pira ulama ahli nakwu iku raddu nolak sapa an-nakwiyina ala Abi Ubaidata ing atase Imam Abi Ubaidata. Dalika ing mengkono-mengkono annahu bimakna hayyinun wal makna azizatun tawilatun. Wa qalulan ngucap sapa an-nakwiyina laku jatah ora ana kuja iku maujud fi dalika ing dalem mengkono-mengkono annahu bimakna hayyinun wa makna azizatun tawilatun lahu keduwene Imam Abi Ubaidata. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.